Kemarin dun kalau nuwun konco-konco saking Al Muazzam iki saking lalatan kepulauan Jawa Cerca Serpat Ewi ugi ingkang pinijik mareng mahargya kauntunipun pawiwahan wisuda tali darma gunduh mantu boyong sekar cepak kumulya salewonten ing pinjang menika kemareng dereken ganti sareng mahargya kauntunipun pawiwahan ngaturaken tembang-tembang sholawat Tadi diraikan mangke laksitani hadi sore kang badhe lumampahan katur wonten ing arep ingkang piniciran terus menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwwata illa billah. Dinego saking panghormatan puji sedheripun di Semarang para kadi pemanggihan wonten ing Ratri ijang mereka lumantar pemanggihan konco-konco saking Al Muazzam piniji saking kepulauan Jawa Cerca Serpat Ewi dan piniji diraikan keluarga tulang berdua di Bapak Supriyadi Mahimu akhirnya kakuan hasil kawan hajat pawiwahan wisuda tali darma kunduh sikar cepak kumulya aturaken sembah puji syukur untuk Allah Subhanahu wa taala kawit berkat tempat hidayah yang sampun kemarin kita tapi kita rasul ing ari ijang mriko minggu sampun taksir sabisar binajar kawit dengan sehat walafiat amin latuna sholawat salam puji katur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi estu patus kita kena sapuan lan indulungan nyebut sareng-sareng mandala audio ugi kru media Al Muazzam piniji kemarin purwagani pemanggihan nanti mangke direken sedaya laksitani hadi coreng badhe lumampah katur wonten ing ratri menika ingkang piniji sampun kemarin wirunggan lenggah rawuh wilujeng enjang wilujeng rawuhipun bareng mangke kasurkan di sekolilane pangeling direken pawiwan antos paripurnaning sedaya ingkang hidayah ing badhe katur wonten ing ratri menika kemarin piniji aturaken wilujeng enjang bosanipun lumantar pemanggihan saking konco-konco Al Muazzam aturaken lantunan sair sholawat besarengan mandala audio sallu ala Nabi Muhammad.
Jadi Rejo customer Ngawi.
Dun. Dun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Rabbi srohli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Kasugengan awit Syekh rahmating Gusti ingkang tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi. Dun kaluhun saderengipun narbuka wirawaring suka dwaraning kandha pinganing wicara. Monggo langkung ruwin tansah kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung awit kanthi limpahan rahmat hidayah saha inayahipun sehingga kula panjenengan sami saged angrawuhi menapa ingkang dados panyuwun saha undanganipun panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Darawati kanthi kawontenan wilujeng lir ing sambikala. Shalawat dan salam mugi katur ngarsa dalem pepunden Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam satunggalipun panutan ingkang sampun beto kula panjenengan sami wonten margi kaleresan nggih margi kaleresan wonten kalenggahan dalu siang punika nggih menika agami Islam ingkang tansah kita rasuk lan ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun milai sak menika ngantos binjing yaumil kiamah. Nuwun inggih kunjuk dumateng para penyelenggah kakung Sumarno Putri ingkang tansah kebak bagya mulya dumateng para sarjana sujana budi ingkang tansah dados pandam saha pandhoming kalodasih ingkang tansah kinurmatan dumateng para naya praja panggebating praja satriyane negari ingkang wonten rikalenggahan siang punika ingkang tansah dados pandam saha pandhoming kalodasih ingkang tansah kinurmatan dumateng para alim, para ulama, para santri ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating para panembah ingkang tansah kula beteni. Nuwun inggih dumateng panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Darwati ugi dumateng para tamu kakung Sumarno Putri undangan ingkang sampun kersa rawuh wonten kalenggahan enjing punika ingkang tansah kinurmatan ugi. Saderengipun kula jejer wonten ngarsa panjenengan sami haurat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Darwati dininggatinding kula kinen ngaturaken rerencaning hadicara ngunduh mantu Boyong Basuki Bagus Prastya Budi Santoso ingkang sampun winengku kalian Dyah Ayu Sinta Dwi Oktavia atmojo saking panjenenganipun Bapak Supadi Ibu Suyati Mijil saking Laladan Putat Kendung Kwadungan Ngawi. Nuwun inggih rerencaning hadicara ingkang sampun karakit saha katata dening kulawarga ingkang awa setunggal pambuka ingkang kekalih rawuhipun temanten kasusul waosan ayat suci Al-Qur'an ing mangke ingkang badhe dipunaturaken Dimas Dava kalaju atur pasrah saking keluarga Bapak Supadi Ibu Siati kalaju adicara pambagya arja panampi pasrah ing mangke ingkang badhe dipunaturaken panjenenganipun Romo Yai Mudzofil mangke katutup kalian doa ingkang badhe aturaken Romo Yai Abu Mansur ing mangke sak sumanipun panutup acara doa mangke tasih wonten patutur
Pengaosan Maudatul Hasanah saking panjenenganipun Ustazah Karida Yogi Nomara Abroni. Wonten kalenggan siang punika kasengkuyung aska organizer, fotografer, ugi video syuting mekar multimedia, ugi kasengkuyung Hadroh Al Muazzam mijil saking Laladan Jatirjo. Jatirjo niku Kasreman. Ugi kasengkuyung Mandala Audio dengan panjenengan Bapak Jasmadi ingkang mijil saking Laladan Gandri ugi. Pengendali wara kula piyambak Idris ugi ingkang mijil saking Laladan Gandri. Nun inggih mbok bilih temanten sekalian ibu dalah pangombyong saking Dusun Putat Kendung Wadungan mbok bilih sampun samapta ing gati sawedaya diri monggo daya-daya lumarep wonten sasana pawewahan. Al Muazzam selamat rokal. Dumateng para pinenggah kangge paring pakurmatan rawuhipun Sri penganten kasuwun jumeneng sautawis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi wa ala alihi. Mahalul qiyam Monggo jumeneng sautawis pakurmatan rawuhipun Sirat Mojo wonten alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ashraqa al-badru alaina فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا
الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Lulus Raharjo temanten sesarimbit sampun sowan wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Supriyati Ibu Darwati kairing Rama Ibu saking Putat Kendung saha pangombyong saking Kendung sedayanipun. Monggo ingkang sampun kula aturi lenggah wonten palenggahan ingkang sampun kasediaaken dinding kadang-kadang paguyuban Sinoman Tunas Harapan. Nggih. Satu bola lagu persembah dari Al-Mu'azzam spesial untuk teman-teman berdua. Mudah-mudahan kami mewakili grup Al-Mu'azzam, mewakili sedaya kru mengucapkan selamat berbahagia, menemui hidup baru. Semoga dalam mengarungi bahtera rumah tangga mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Pengantin baru khusus spesial untuk dua pengantin baru. Sallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل عليه
matur suwun dumateng kadang-kadang Al Mu'azzam Sobo Jagat ingkang sampun paring libur wonten ngarsa panjenengan. Nun inggih kangge murakani adicara saka parisuka ngunduh temanten Boyong Basuki wonten kalenggahan siang prasaja menika monggo hadicara kita bika sesarengan kanthi umul kitab liridhoi wa bisawati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laumul Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi kanthi lumantaripun waosan umul kitab kala wau dadosaken lancaripun hadicara pawewahan ngunduh mantu Boyong Basuki wonten kalenggahan siang punika. Nun inggih ndungkap hadicara salajengipun nggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun lantunaken Adimas Dava Sasana Wicara kula aturaken sawetahipun. Ugi nyuwun kawigaosan dumateng para pinenggah sedaya tamu undangan mbok bilih sadangunipun unginipun waosan ayat suci Al-Qur'an sedaya kegiatan mangke kasuwun kasigeg sautawis. Nun kelo nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabisa bit
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا إنه كان حوبا كبيرا صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi barokah doyo saking waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun kawas kalau ndadosaken barokah khususipun dumateng temanten kalih lumeber dumateng para pinelenggah sedaya wonten kalenggahan siang prasaja punika. Nuwun inggih ndukap hadicara salajengipun sunggemipun temanten putri dumateng temanten kakung Bagus Prasetyo Budi Santoso. Monggo dumateng Ibu Juru Rias lumantar kumandangipun sholawat tombo ati. Kanthi lumantaripun swantenipun selawat tombo ati Kang Mas Bagus Prasetyo Budi Santoso sembah sungkem kula Kang Mas bilih angin kawula paring ing samudayan pun dumateng panjenengan awit purwa madya saestu kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Iya Mas, ayo apa sing dadi panyuwunmu sembah sungkemmu ya tak tampa Dimas. Muga-muga kekuranganku semono uga aku ya nyuwun pangapunten. Injih ayo Di tak kanthi sowan ana Rama Ibu ana Gandri Rama dalasan Ibu kula ingkang sowan Rama Ibu kanthi nyuwun tambahipun doa restu dhumateng Rama Ibu anggen kawula lumban wonten samudran bebrayan mugia
tansah manggih raharja ing slamiya Rama Ibu. Iya iya Le Rama Ibu mung paring donga pangestu ning pawelinge Rama Ibu ya Le sak suwene sawise sliramu wis kawengku anak wedok Sinta Dwi Oktavia pawelinge Rama Ibu aja ngasih lali salat mulih wektu dijaga ya Le sedika dawuh Rama kene-kene ayo kita kanthi sowan dateng Rama Ibu ana putat kendung Rama Ibu kula ingkang sowan Rama Ibu saestu bepilih kula sakmenika sampun sowan wonten Rama Ibu wonten gandri pramila Rama Ibu kula nyuwun tambahi doa restu mugi-mugi mbok bilih ing mangke kula jumeneng wonten gandri mugi Rama Ibu saking kendung ugi paring doa restu anggen kula gebyur wonten samudra bebrayang. Iya iya Le tak pangestuni ning ya kuwi ya Le pamelinge Rama Ibu sliramu kudu iso mawas diri mbok menawa sliramu ana gandri ya aja lali duga-duga dijaga ya Le sedika dawuh Rama Ibu sasampunipun sungkem Rama Ibu kalaju adicara dahar kembul dahar wis ngarani kembul kuning kene-kene Kang Mas coba Kang Mas sliramu tak dulang ana ngarepaning Rama lawan Ibu piye Kang Mas dulang aku Kang Mas iya iya Di coba aku juga dulang marang sliramu ya Di injih Kang Mas jebul ngeco iki mau masakane Rama Ibu ana gandri ya Di ya engko nek enek asine enek legine ora dadi apa sing penting barokah munggo awake dhewe sak kalorone ya Di injih Kang Mas ya Mas Kasan diwarekne wae Dimas aku tak suwe-suwe dahar kok iki rada seret ya nek seret dibanyoni ya Di anjih menika Kang Mas unjukan trucuh jegan ning degane ngarono ana ning trucuhe tok Kang Mas raosipun trucuk degan saking Rama Ibu gandri Kang Mas iya iya Di trucuk degan saka gandri rasane kaya degan ngambil ijo ya ngono bejane sing wis duwe jodoh jodohmu kalau jodohku ya Di muga-muga tansah barokah donya akhirat adicara dahar kembul foto sesarengan Rama Ibu sampun lho nggih ing mangke kalaju foto saking keluarga rumiyin nggih saking keluarga kendung
Monggo mboten wonten seratanipun kalih lumampahipun adicara monggo foto sareng keluarga saking keluarga Kendung. Awit menika mboten wonten seratan dumateng Bapak Ibu, Pak Lik Bulik, Bude, Pak D. Monggo foto sesarengan temanten. Monggo. Tenang Mas Gasleng, acarane ku ringkes pokoke. Dambar terus ngomokne fatwa saka Ustazah Karida Yogi Numa Abroni. Keluarga temanten putri saking Ndung tunggal bangun tunggal saking Pak Bule Pak Bude Simbah warga agung saking Kota Kendung. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho nggih ing mangke kalaju adicara salajengipun dumateng keluarga agung saking Putat, warga temanten putri saestu mangke kasuwun berkahipun foto sesarengan temanten. Lho nggih nggabati cara salajengipun atur pasrah saking panjenenganipun Bawa Supadi, Ibu Suyati lumantar duta wicaranipun panjenenganipun Bapak Dianto. Daya-daya jengkar saking sasana Palenggan tumuju sasana Wicara. Dumateng Rama Ibu Hangapit Duta Wicara ingkang badhe ngaturaken atur pasrah wonten asanipun panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Darwati. Monggo kula aturi jumeneng Hangapit Duta Wicara ingkang badhe ngaturaken pasrah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Rinenggo ing pangurmatan dumateng para sesepuh, para pini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu pinundi saha kinabekten, dumateng para alim, para kiai ingkang rinten lan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi, dumateng para sarjana sujana pangembating praja satriyaning negari
ingkang mongko dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes ing ngurmatan. Dumateng para bapak ibu tamu undangan sedayanipun ingkang satuhu kawula tresnani. Nyuwun pangapunten saderengipun dene punapa kawula kumawantun hanggempil kamardikan panjenengan sami ing katemben kemawon wawandikan ing sekawit kawula piniji minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Supadi sekalian Ibu Suyati kinen hangaturaken punapa ingkang dados wigatosipun wonten ing pawiwahan siang punika. Hanenging saderengipun kawula ngaturaken punapa ingkang dados wigatosipun langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula ajak sareng-sareng ngaturaken raos syukur dumateng Allah taala karanten wonten ing kari langgahan punika kula lan panjenengan sedaya tesih saged minangkani undanganipun Bapak Supriyadi kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa. Mila saking menika tandha syukur kita dumateng Allah taala pantes kita ikraraken kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam tetep katur dumateng junjungan kita Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun pantes kita ajeng-ajeng syafaat lan bimbinganipun wiwit wonten ing donya menika ngantos binjing wonten ing akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati sakukuban ewadene aturipun Bapak Supadi sekalian Ibu Suyati ingkang kaping sepindah inggih menika ngaturaken salam taklim katur dumateng Bapak Supriyadi sekalian kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih matur suwun sanget dumateng Bapak Supriyadi sekalian ingkang sampun nampi keng putra temanten kekalih anak Mas Bagus Prasetyo Budi Santoso dalahan Mas Ayu Sinta Dwi Oktaviana kanthi lila lan legawa lan matur suwun malih sampun inggih menika sampun paring pakurmatan dumateng kawula sakanca pakurmatan ingkang sae palenggahan ingkang sekeca ewadene sampun wonten pasugatan ingkang mirasa wonten ing mriki Bapak Supadi mboten saged bales punapa ingkang panjenengan paringaken namung nyuwun kemawon dumateng Allah taala mugi Syekh kadarman panjenengan tansah pikantuk leliru ingkang langkung satraju bebungah ingkang langkung malimpah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Salajengipun dumateng Bapak Supriyadi sekalian Ibu wonten ing mriki kawula wonten ing detik menika jam menika temanten kekalih kula pasrahaken dumateng Bapak Supriyadi sakukuban mongso borong anggenipun gula wentah keng putra kekalih mangke hambok pilih kang putra kekalih mangke cumondhok wonten ing gandri miki kula borongaken bab panggula wentah kula aturi didik supados kang putra kekalih anggenipun gebyur wonten ing madyaning agung madyaning bebrayan sageta sae minggahipun keluarga sae minggahipun lingkungan sae minggahipun masyarakat desa Gandri mriki. Dumateng Bapak Suradi sekalian Ibu wonten ing mriki kawula sakanca boten piyambakan hanamung kala wau dipun iring kalian sedaya kanca-kanca ingkang sakmonten kathahipun hambuk bilih sedaya kanca-kanca wonten tindak tanduk muna-muni ingkang boten nuju prana dumateng panggalih panjenengan kula minangka tetuangganing kanca rombongan nyuwun pangapunten
ingkang sak kathah-kathahipun. Lan salajengipun mbok bilih mangke pawiwahan prasaja sampun paripurna. Estu kula sakanca nyuwun pamit. Mugi-mugi lumengser kula saking mriki mangke tansah winantu kawilijengan tinebihna bebaya ing marga ngantos dumugi dalemipun sowang-sowang. Semanten ugi Bapak Supriyadi sakeluarga mugi anggenipun kagungan hajat awit saking purwa madya ngantos ing wasana tansah manggih kawilijengan tinebihna ing rubeda. Mekaten atur ingkang lumantar kawula mbok bilih wonten kelepatan kekirangan anggen kula ngaturaken lepat nyuwun pangapunten bila taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'da. Ma'asyiral alim wal ulama rahimakumullah. Para bapak, para ibu, para bini sepuh ingkang kula hormati, utaminipun Bapak Supati sekalian Ibu Suwati saking telatah Butat Kendung Kwadungan Ngawi Tuwin sedaya pandherekipun sedaya ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Para bapak, para ibu, para mbah sedaya ingkang kula hormati, nuwun pangapunten dinipun apa kula matur wonten ngarsa nyandaya nuwun nggih anjelerane atur panjenenganipun Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati sepindah matur gunging panuwun atas rawuh panjenengan sedaya wonten ing dalem mriki saperlu angestreni pawihan agung ngunduh mantu ngoten. Ing salajengipun wonten ing pahargyan ing siang prasaja menika Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati ngaturaken hanya kecakaken anggenipun lelenggahan ugi sinambi anggedapi pasegahan ingkang sampun samapta wonten ngarsa panjenengan sedaya. Salajengipun kawula matur pinangka sesulihipun Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati matur gunging panuwun atas rawuhipun Bapak Supati sekalian Ibu Suwati ingkang kala ngajeng sampun amatur wonten ngarsa nyandaya liwat duta wicaranipun nun inggih ingkang angka sepindah ngaturaken salam takzim kawula jawab ngalaika wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih panjenenganipun amasrahaken pinanganten kekalih nun inggih Nak Mas Prastya Budi Santoso sekalian Nduk Sinta Dwi Oktaviana ing karelengahan siang prasaja menika Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati anampi putra kekalih kanthi suka renaning penggalih ugi ing tembenipun samadya paring asung bimbingan suri tauladan purih saenipun lari kekalih anggenipun manjing wonten ing rumah tangga enggal tansah manggih rahayu wilujeng kalir
lir ing sambikala tansah manggihaken keluarga ingkang ayem tentrem guyub rukun, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang angka 3 Bapak Supati sekalian Ibu Tuwin sedaya para rombongan saking telatah Putat Kendung Kwadungan Ngawi mbok bilih ing mangke purnaning adicara payahan agung menika sampun paripurna ngrasakaken kondur kawula mewakili atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati nuwun kanthi lega lilaning manah kendel sahantawis saperlu amidhangetaken tausiah saking Ibu Ustadzah Farida ingkang badhe paring maidhah hasanah wonten ing pawiyahan agung siang prasaja menika. Ing purnaning mangke mbok bilih panjenengan sedaya ngrasakaken kundur estu Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati nderekaken sugeng kundur, sugeng tindak, sugeng pinanggih malih kairang kelaganipun piyambak-piyambak wonten dalemipun sowang-sowang. Salajengipun para bapak, para ibu, pelungkah sedaya ingkang kula hormati, kawula matur aminaken sesulipun Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati, matur gunging panuwun atas pambiyantunipun para bapak, para sanak kadang sanak sederek, tangga tepalih, ugi para nem-neman ingkang sedaya kala wau sabiyantu purih terlaksananipun payahan agung ing siang prasaja menika. Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati mboten saged mbales napa-napa namun nderek ndedongak mugi sedaya kala wau dados amal soleh panjenengan sedaya. Purnane ngatur kawula anggene kawula nyelirani atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati wonten kijaling atur kawula inggih nuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagyarjo kalajengan panampi pasrah ingkang pun aturaken pepunden kala Rama Yai Mudhofir minangka taleng atur saking panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Darwati. Nun inggih mbok bilih adicara ing mangke saestu niki meh rampung pramila menika kadang-kadang senoman tunas harapan anggenipun paring sugata dumateng panjenengan dereng rampung. Monggo dumateng kadang-kadang Al Muazzam Sobo Jagat setunggal lagun katur dumateng para pinelenggah sedaya. Wah, iki ana centene barang iki mau digarap pepeling matuk iki. Mboten matuk. Oh, mboten matuk. Iki soalnya pelok. Oh, pelok. Nek pepeling kan slendro. Oh, inggih. Inggih. Monggo nyumanggaaken dumateng kadang-kadang Al Muazzam Sobo Jagat kunjuk dumateng para pinelenggah sedaya.
Jih, matur suwun sanget dumateng kadang-kadang Alam Azam sobo jagat jan elok tenan. Nggih, saestu matur suwun dumateng kadang-kadang Alam Azam sobo jagat ingkang sampun paring libur wonten ngarsa panjenengan sami. Nuwun inggih ndungap etisa salajengipun doa dumateng panjenenganipun Rama Yai Abu Mansur kepareng jengkar saking sasana palenggahan tumuju sasana wicara. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wala hawla wala quwata illa billah. Amma ba'dah. Dumateng para alim alamah ingkang tansah kula taati fatwanipun, dumateng panjenenganipun Umi Ustadzah ning Korida ingkang tansah taati fatwanipun insyaallah hadirin rahimakumullah. Ing ripilkan menika mboten wonten amalah ingkang langkung priyagi kejawi nilakaken syukur kula dan sami wonten sedaya Allah Taala pramila ing mriki monggo kula dherekaken ngrematipun sawetawis saperlu ngadhong lumpiring Syekh Imam Gusti ing pangajap angka setunggal temanten sekalian nggih menika Nak Mas Prasetyo Budi Sanso kaliyan gawa pun Sinta Dwi Oktavia anggenipun gebyul pirang agung mugi pikantuk ridhanipun Gusti saged wujudaken keluarga ingkang edipeni, keluarga ingkang ayam tentrem, keluarga ingkang bagyamya, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan mugi ingkang patutan momongan Allahumma amin. Angka kalih konduripun sedaya tamu undangan wabil khusus pengarah temanten saking dusun Kendung mugi tansah nilar keberkahan lan sak margi-margi tansah mangkih rayu ngantos dalipun sowang-sowang. Jangkep angka 3 ingkang sedaya kemawon ingkang sami ngesteni wontenipun resepsi menika mugi pikantuk barokahipun Gusti maghfirah ugi lan mangke mugi pikantuk amal ingkang saleh, mugi-mugi sedaya wau saged dados kesaenan kula panjenengan sami lan malih mangke anggenipun donga monggo sareng-sareng dipun kandharaken manahipun mugi kemawon Gusti ngijabahi menapa ingkang dados nggih menika kersa njenengan sami ingkang baken monggo mangke menapa pangaosanipun estu-estu dipun insyaallah sami-sami dipun gatosaken mugi kemawon dados amal ingkang sae benjang miliking donya ngatos panjenengan mugi pinaring ilmu ingkang nafi'ah. Allahumma amin. Monggo dipun kemawon biridhoillah taala wa bi saudi Rasulillah wa bi karmati Syekh Abdul Qadir Alain usun ila Prasetyo Budi Santoso wa Sinta Dwi Oktavia bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallam radhiyallahu ta'ala an kulli alhamdulillah. Barakallahu barakallaka wa barakatuhu wa jannaka bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma taqabbal minna min ijabatin jadid. Allahumma taqabbal minna kama taqabbal minna. Allahumma alif bainama kama baina ma ibadat. Allahumma alif bainama kama baina adam haba.
Allahumma alibana kama adabaina sayyidina Muhammadin wa Aisyah. Allahumma alibana kama balabaina sayyidina Ali wa Fatah. Allahumma alibana wa fi dzurriyyatina innaka antas sunir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allahumma inna nas'aluka ngafa wal ngafiyata fitini wa dunya. Allahumma turna bi tadmil. Allahumma ajirna minar. Allahumma barik lana fi ma utina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kemawon Gusti paring ajabah lan sekewau mugi-mugi pikantuk barokah saking sami Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki monggo sampun jabat asta dumateng temanten kekalih minangka pratandha adicara pawiwahan ngunduh mantu Boyong Pasuki paripurna. Saking kalau pribadi mbok bilangken kawula ngaturaken rencana adicara wonten tumangsuh kirang langipun saestu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padha krungu swara adzan gendang enggal-enggalan ingkang kabeh kerepotan wani timbalan adzan panggilane pangeran aja lakoni sembahyang umat Islam. Padha krungu swara adzan nuju identen menuju papan mengibadahan lakoni sembahyang sambil nunggu rawe imam benci padha puji-pujian nopo kongan wis kumandang duk salat bebarengan. Padha krungu swara adzan enggal-enggalan kabeh kerepotan mohon timbalan adzan panggilane pangeran ajaan lakoni sembahyang nopo dadi kewajiban kabeh umat
kepada Mandala Audio. Makasih, thank you untuk semuanya. Sukses selalu buat bajunya.